بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، الروح، الروح menika nggih dipun dadosaken dening Gusti Allah lil baqa wa la tamut. Hadza qaulul jumhur min al muhaqqiqin al wasilin fi hadratillah subhanahu. Jadi ati menika, manah menika, niku napa rohani menika dipun dadosaken dening Gusti Allah untuk selamanya boten pecah-pecah. Mek sampai mati niku duduk ruhe tapi awake. Ngeta. Lah kok sakit ngeten? Pinten-pinten dawuh ingkang dipun dawuhaken dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sing pundi dawuh kala wau nedahaken ana ruh sing diparingi nikmat karo Gusti Allah, ana ruh sing disiksa karo Gusti Allah sabadane pisah sangka badane bali menyang ngersanipun Gusti Allah. Nggih. Lah mek sampe roh nika mati pejah, tentu wonten ing alam barzah niku mboten enten nikmat, mboten enten azab. Ono nikmat kesenangan ono alam barzah, ono siksa penderitaan ono ing alam barzah niku ndodok napa roh niku mboten pejah. Nggih, ni calon-alon. Nggih, dawuhipun Gusti Allah napa? Wonten ing Al-Qur'anul Karim, ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. Ya, ojo sampai duwe penyono uang-uang sing mati syahid. Napa? Ing dalam sabilillah iku uang-uang sing mati. Bal ahyaun inda rabbihim yurzakun. Kabeh iku urip. Kita ing dalam uripe no alam barzah ya diparingi rezeki karo Gusti Allah, ya ngombe, ya mangan, ya seneng, ya guyu. Kita ojo jangkep mati. Napa terus si ayat farihina bima atahumullahu min fadlih, podo bunga, podo seneng. Kita wayubashirun billadzina lam yalhaqu bihim min khalfihim. Napa paring bebunga, paring seneng dhateng tiang-tiang ingkang dereng berangkat dhateng ngersanipun Allah. Alla khaufun alaihim wa lahum
yahzanun yastabshiruna bi ni'matin minallahi wa fadlin wa innallaha la yudii'u ajral mu'rib. Pun yakin? Nggih. Lah mek pun sampean kali kula niku yakin bilik ruh niku mboten pejah. Wa wasafallah al arwah ruh kula kali sampean niku disifati karo Gusti Allah. Disifati napa? Bil wafati. Nggih. Memenuhi panggilan Allah. Gita nomor kali ruh kula kali panjenengan kesifatan bil qabdi. Gita ono seneng ono susah. Gih lajeng kepundhut wonten ing ngersanipun Allah. Ruh kula kali sampean malih nggih kesifatan bil imsak. Ditahan kali Gusti Allah. Napa kok ditahan niku mergo napa? Mergo niki mlaku-mlaku niki. Wekdal ruh sampean kali kula niku mlaku-mlaku sampean niku sare. Niki me Allah taala ngersakno nahan mundhut dipun cepeng kali Gusti Allah. Tapi nek niki pancen mboten Allah taala ngersakaken mundhut kesifatan nopo ruh kalau bil irsal dicul malih kari Gusti Allah nopo dibalik noteng jasati pon lajeng nopo ruh kula kali sampean malih kesifatan nopo bidhul nggih mlebet teng pundi mawon nggih ta. Dateng ngersanipun Gusti Allah, dateng ngersanipun kaulanipun Allah, dateng ngersanipun sampean tiang-tiang ingkang kula panjenengan cintai. Sampai timbul ta'alluq, sampai timbul insting, sampai timbul napa ngrentek ilham. Niku duhul mlebu mangkane, Dik. Sampai wingi aku mangan gak enak. Ketok-ketok kon dek apa tibane kon iku lara ta dek bidhul ya wal khuruj kesipatan metu wis gak gelem ngumpul mergo gak tunggal jenis mong gak ngrasa pancen gatuk nggih ta kon iku cek matine atimu. Mosok digenek no gak eling, mosok ngene kon ku gak ngrasa, wong menyen metu. Nggih ta? Wong kon niku papakan lho mbek aku mau, kok gak weruh mbek aku iki nok ngarep, gak ketok aku, wis papakan nok plaza niku. Wong pancen wekane niku khuruj, gak weruh kon aku. Nggih ta? Lajeng malih napa? Roh niku kesifatan warujuk. Bali dateng asalipun. Nggih ta? Wis tepake meneng, tepake gak duwe emosi, tepake gak duwe ego, tepake gak duwe kepentingan, balik nuru asli ruh. Napa tandane niku ngilokno awake dhewe? Nggih ta? Sing dicilokno niku awake, aja ngono kok ruhanine ngilokno wis. Niki bersih. Bon, matur ngeten. Napa roh niku kesifatan napa? Wasu'ud. Munggah. Ya Allahumma arrafikul a'la. Nggih ta, Kanjeng Nabi gak kepingin mati, mboten. Nggih ta, mek sampai Kanjeng Nabi niku milih Allahumma arrafikul a'la, mergo Kanjeng Nabi niku cinta saking rindune. Gak oleh wong niku wedi urip. Nggih ta, mek ngene aku tak bunuh diri. Waduh. Mek gak karo iku, Pak, Mbok, lebih baik aku mati. Nggih ta? Kira-kira mek sampean kae kula niku mati beres ta? Nggih. Tambah dipentungi.
Nggih ta? Mek sampean kali kula niku kepingin mati merga napa? Merga enten sesuatu kuatir ganggu kula kali sampean. Ya Allah, Allahumma in kanatil hayatu khairan li. Napa? Fahyini. Wa in kanatil wafatu khairan li fatawaffani. Nggih ta? Mek kula niku pancen urip niku sae, nggih sampean paringi urip kula sing dawa. Mek pancen pejani ku langkung sae tinimbang urip, nggih sampean pundhut kula niku. Saking arep-arep malah enten sing donga pancen diperintah kali Kanjeng Nabi, mek kono Mekah atau nok Madinah, mek iso saking mulyane tanah haram donga menyang Gusti Allah. Nggih ta? Donga. Nggih ta? Donga apa? Muga-muga kepundhut nok Mekah atau nok Madinah. Nggih ta? Sidina Umar nanti keprotes. Dipun protes, kok sama nyuwun pejaten Madinah? Salah tau aku arep-arep kok. Aku arep-arep kumpul Kanjeng Nabi kok. Akhirnya napa? Dipun turuti dening Gusti Allah. Wafat teng Madinah. Mboten trima wafat teng Madinah, malah disanding no karo Kanjeng Nabi. Sampeyan delok fi haditsin sahih. Iki lho. Nggih. Pun jadi munggah. Coba sama kula takok, kula tak takon teng sampean. Saman kepingin mati nama mbeten. Lagi tak? Nen? Kepingin mati nama mbeten? Nen? Nen? Kepingin yai. Mek pejah kula niku saged pinangge kelayan para guru-guru. Dipun panggihaken kelayan Rasulullah. Ngeten. Kepingin kula yai pejah. Mek pancen pejah niku langkung sae. Tinimbang urip koyok ngeten tok. Loh, jadi uang jaluk mati teng mriki niki mboten putus asa, mboten oleh kepingin mati mergo ngeman awake nyayang awake. Nggih napa mboten? Terus sakniki ya napa keadaan dunia niku? Kebak peteng, kegak kezaliman, fitnah napa mboten? Kebak, muga-muga lan mati. Lho lak ngono. Nggih ta? Pun. Heh. Lajeng tas pundi? Sifatir roh malih menika napa? Wan nuzul. Temurun. Ah niki kene kula arteni iki. Mungkin teng wingking niku ya napa roh sing wis manggon fi qanadil. Sing manggon nok lampu-lampu nok swarga. Sing manggon ana ngersanipun Allah wis kumpul para anbiya wal mursalin sing kumpul karo ibadillah sholihin kok sampai temurun nang dunya niku lho. Ya ta. Tapi kadang-kadang enten kula kali sampean niku kena penyakit. Kena penyakit napa? Nambahi dosa sampean napa? Nambahi dateng ganjarane uang sing wis mati. Napa omongan kula kali sampean niku? Omongane mergo ana wong sing wis mati pirang taun napa pirang dina napa 40 dina maramara wong niku gawe rame teng kampung sampean teng omah sampean nyerupani mayit. Mpun kira-kira sampean ning waktu niku ngomong napa? Ih saken ya tanggoku iku dadi jerangkong. Ayo nggih napa mboten? Niki kata nama mboten niku. Niki hati-hati niki. Nggih. Niki kabeh niku napa? Niku setan niku. Sampeyan nambahi dosa sing sampean ilokno mayit dadekno disepuro karo Gusti Allah. Lho kok saged ngeten? Yayai terus niki roh niku munggah mudhun nggih ndelok dhisik. Ndelok ruhe, ruhe sapa? Nggih ta? Mek ruhe wong ruwet. Gitu, mek ruwe wong niki wong sibuk kerepotan karo awake dhewe mu'adzabatan fi indillah mergo disiksa ana ngersanipun Gusti Allah ake dusan ora napa katik munggah mudhun niku sibuk karepe dhewe niku roh sing kaya ngeten niku al arwahul munamah roh sing diparingi nikmat karo Gusti Allah niku roe para anbiya wal mur salin wal awliya wa ibadillahis